gantenge jan ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok ngekei hadiah karo aku? Emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin? Ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua, tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti mencari info-info tentang aku. Ya toh? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, iya. tapi bukti nyata. Oh, Loh, iya. beda karo sampean. Apa? Wis ora ngucapne ra ngekek iya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye toh? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu enggak? Bejen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caloro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini Sasmita Jati Sasmita wansiting dewa Sikrapala kang tumingal perang campuh samya medali ler tatit wileting kata
kencang niti menjang sangaji mijil ladinya ngedali wuwus kutha Surawilaga kaya buta sing ragil Yayi Setyaki kula wonten dawuh tinimbalan Koko Prabu ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ameji keng rayipun Setyaki lonjong mimis playumu melar mingkus napasmu ana apa ih kepareng caos suninga bilih ri palenggan sak mangke ketingalipun Ngastina sampun ngedalaken senopati malih sapa kula piyambak inggih dereng mangertos gotek ing kathah punika sanes wadyabala saking nagare Ngastina nanging wadyabala saking Plasa Jenar ingkang dipun pandhegani dening Gojaksa lan Sara Basanta lah dalah Sena piye sajake Pati Sengkuni kang madeg dadi senopati ketitik sing maju luwih dhisik ya kuwi wong Plasa Jenar apa maneh dipandhegani karo adine lanang si Gojaksa lan Sara Basanta aja kuwatir yen to nganti sing maju dadi senopati kok Patih Sengkuni dudu sapa-sapa musuh Werkudara dhewe kang bakal moteng-moteng batange Sengkuni ya Yaki kula wonten dawuh ditata barisane ayo kanthi manunggalake cipta rasa budi kalawan karsa angkara murka sing disarirani dening para Kurawa kudu enggal disirnake ngestokaken dawuh Baratayuda aja lali iki perang suci dudu perang gagal apa maneh ampiak awur-awur atimu tansah gondelan karo sing gawe jagat aja nganti kelangan kiblating kautaman Surah Gembira Prajata Yuga
Segara cancut kumrekut ngembat watang nora basa mungsuh tangkep jojo kantaran bau sayekti dengoleno prateng lampu sirna madyaning palukon sirna madyaning palukon durung suwe anggonku lumaku saka tebis wiring negara Ngastina iki kepapak ana satriya Kurwaging brengose dilinting-linting sampirke kuping ngaku sapa kang dadi jenengmu tambuh marang aku satriya Swala Bumi kekasihku Raden Setyaki Setyaki ya Singa Mulang Jaya bali takon ana prajurit segelar sepapan tumbake nyerangap kowe Jatyangaran payunge megar kowe Jamur Barat sapa kang dadi tetinding laku ya wong ploso jenar tumenggung pangkatku aranku tumenggung Salokat Katut Barat Salokat Katut Barat ya wong ploso jenar ya sapa sing dadi senopati saka negara Ngastina ora ana liya kejaba mung warangka dalem negara Ngastina ya kuwi Patih Harya Sengkuni dudu kuwi sing tak goleki senopatine wae kon rene wong julik wong akal ukil si Sengkuni kongkon rene kelak tak nggo keset sirahe edan-edanan ora usah goleki sing ora ana Salokat Katut Barat sing dadi musuhmu Setyaki ora bakal mundur jangkah Setyaki ora bakal gigrik wuluku selomba bagus wani karaku sing tak wedeni apamus aja nganti slintru sing dadi rasamu ayo kroyoken Setyaki makna sastra jindramu ateken aji japa mantramu tumpang selak tebah dadamu mlengsat igam aja takon dosa Ritu mawur mangawur murahan lengaran ning ngajure guru bangsa tetek kaya butula korban jriting kurang besti rekata ingkang oh
Ayo wis Setyaki. Sapa iki? Setyaki. Ya Singa Mulan Jaya, ya Bima Kunting Edan.
bocah miyayat jenenge pirang-pirang. Bali takon kuwi sapa? Tumenggung prawira sandi aku. Maju kepara ngarsa legane atiku, ngejak pirang-pirang ladeni kowe. Oh, hot, at, wet, ambruk, wet, oh, wah, hot, hot, wet, oh. Ayo, ndi sing liyane? Ndi sing liyane? Ning kene matane. Rada kira Mas aku pancen. Ramanu jae. Hot. Wah, meletik metu genine. Wet. Yo. Wet. Ah. Meluntir. Hei! Ah! Oh! Hei! Ah! Oh! Ah! Hei! Wati iki. Hei! Oh! Ho hi ho ha hi ho han han kwat ah oh Hei! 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 Ah! Hop! Hei! Wah! Ayo. Kakyat risangga pirang nguri nangkul kinempit kehempit dosa ngerat ananing bawono ing jagat dewa Bathara ya jagat Mangestungkara wadya bala plasa jenar bubar mawut kakang ya yayi wadya bala ning para Pandhawa ora kena sinangga enteng. Wadya bala plasa jenar. Gulungen genderamu bongkok ana gegamanmu. Gojaksa lan Sara Basanta kang bakal ndepani Rananggana. Ayo para Pandhawa ayo.
Keroyokan aku. Ndak remet dadi ndok pengamun-amun kowe. Sapa no? Tambak gangking bali takon. Go jaksa aku. Ayo. Mundura kowe. Mundura mumpung durung dadi klalaring epek-epek. Maju ora bakal mundur yen durung dadi kuwandha. Bagus. Ngandemo. Ya. Sing banter. Ayo. Mutar gue. Woi. Oh. Hey. Ah, hey. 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 Hey.
Sapa iki? Tetungguling gewuh wong plasa jenar Gojaksa aku. Maju yen pancen kowe wis bosen urip. Ora sah kakean bebangal kowe Werkudara. Nyawamu wis anguk-anguk ana neraka jahanam cangkeme. Werkudara, aku njaluk urip Werkudara, aku njaluk urip. Tulung aku Werkudara. Waduh piye iki Kakang? Kakang Gojaksa iki kok dicekel karo Werkudara. Mongko adat kebiasaane Werkudara nek wis nyekel wong loro ngene iki biasane ndase terus didu padha ndas. Cangkemmu malah ngelingne. Iki piye? Iki piye? Iki. Kabrabak suruh kabranang ngeget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabtu Werkudara gembilu sirahe kowe wong kejem Werkudara adiku sing tak tresnani sakarone mbok dukumba nganti pecah sirahe wis entek kesabarane Patih Sengkuni iki senopati negara Ngastina kepeksa aku tega karo kowe Werkudara
Ayo iki sing tak goleki. Satriya Jodi Pati Panenggak Pandhawa Wrekudara Wrekudiri. Jare Satriya Sekti Mandraguna pilih tanding jroning jurit. Tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil. Ayo saiki buktekno. Kowe bisa ngrampungi gawe mateni adiku Gojaksa karo Sara Basanta ki kakangane adep ana. Kowe bisa mateni Sengkuni, tak sembah 7 dina 7 bengi kowe. Kowe uga sing tak goleki ana Baratayuda Jaya Binangun iki. Baratayuda wis dumadi meh 17 dina sing tak anti-anti Kang Sarta tak antu-antu iki jane kowe sing madeg dadi senopati. Pandhawa rekoso uripe nganti dadi wong buangan, dadi wong alasan mergo mung kowe, mergo mung akal ukilmu, mergo saka sifat julikmu. Mara gage maju kelakon tak poteng-poteng batangmu. Iki sing tak enteni Mas. Piye, Kang? Nah, Bratayuda meh 17 dina ki janjane ya Sengkuni iki sing tak enteni. Aku pengen ndelok njajal ki mengko piye dadak matine Sengkuni piye njajal. Njaluke ngono, njaluke ngono. Njaluke panitia pokoke Sengkuni kudu mati. Oh iya. Jalukane Sengkuni kudu mati. Ha iya. Kowe ketok kok sengit-sengit aku wayang sak kotak sing tak gedhingi kuwi Sengkuni. Lah iya. Yo sing sabar kok. Jajal rupane perengas-perengus ngono ki njalek mati, ekspresine kaya ngopo? Lah iya. Ayo Werkudara ngejak pirang dina tak ladeni, maju tak cindhil abangmu. Awas. Nginggati. Edian Bagong. Ayo, katokno kasektenmu. Katokno karusanmu Werkudara Werkudiri. Ayo. Geger sirah. Ya. Wong elek. Jare kuwi mbiyen tau duwe aji Bandung Bandawasa. Blabak pengantol-antol. Paringane pamanmu Gandamana suntaken le. Ayo, suntaken. Wah. Ayo. Kowe duwe kuku sing landhep nek modot sakilan dawane. Kuku kacamata ndang ngene. Lebokno ning Sengkuni ya. Kowe senengane nak nglebokne nganggo kuku to kowe. Senengane nak nglebokne nggo kuku. Paris. Ayo. Iki wong apa? Ayo. Ayo. Kerayaan nih. Patih Sengkuni.
Kendreng. Kondange jenenge Godo Rujak Cingur Polo. Ayo, kemaki Godo diwenehi sarung dhuwure. Godo kok dhuwure kei sarung. Kon njaba ora ketok nungal sarungmu. Ayo. Cek urip. Tudung. Yo. Tudung. Sing seru le. Malah kaya dipijet. Ayo. Sing banter. Wah, wong opo? Yo, sekarang Suman. Piye, Dara? Menang apa kalah? Sengkune edan-edanan. Ndak gejoh nganggo aji tinggalane Paman Gandamana, Aji Bandung Bandawasa, blabak pengantol-antol. Ora digawe rasa. Mosik ta? Kowe iki jane menang apa kalah? Kuku Pancanaka sing kundang kaunang-unang kajuara sak intenging jagat raya. Mbeler kulite Sengkuni wae ora. Mosik ta? Kowe iki menang apa kalah? Godo Rujak Polo uga mengkono. Godo Rujak Polo ambrek nih Sengkuni. Malah meyeyet, malah melinti kemaki. Kowe iki menang apa kalah? Kalah. Darat isin. Ya isin kalah. Menange perangnya apa kudu menang terus to? Ayo. Perangnya ora kudu menang ya, Gong. Ora kudu, lihat kondisi tubuh. Oh. Lihat kondisi tubuh. Karo ndelok musuhe. Ayo. Ndelok musuhe sik karo kondisi awak. Nek awake ora patek fit ya gampang kalah. Ngono. Ayo. Mula aku wis kandha ning ngarep mau, ya ta? Giri Lusi jalma tan kena kinira, aja nyepelekke senadyan Pati Sengkuni ning uga duweni kasekten kaprawiran. Kowe mau ning ngarep nak ngentengke to, bareng saiki kewirangan. Iya to. Iya. Ya ora? Iya ino. Ayo.
Aja rumangsa sekti ya ta. Sak dhuwur-dhuwure langit kuwi isih ana langit. Ayo. Lah banjur apa kelakon Bratayuda Jaya Binangun iki? Pandhawa kalah mung merga Pati Sengkuni. Ora. Sengkuni jebule sekti ya, Gong. Nemen kowe. Ayo, sekti. Wong iki mbiyen Sengkuni sak peguron karo aku kok dak. Sengkuni. Nemen. Pati Sengkuni, heeh, kuwi duwe aji-aji, Truk. Aji-aji apa? Lembu Sekilan. Oh. Aji-aji lembu Sekilan. Musuhe no mbacok. Sing bacok iki kirane wis kenek. Ning sing dibacok ora apa-apa, sebabe kurang sekilan. Oh. Ana. Wis to. Dipolo ditonyo, sing rumangsane sing nonyo ki ora apa-apa, sing ditonyo ya ora apa-apa menteles ae, sebabe kurang sekilan. Oh, sak peguron karo Sengkuni. Aku yo mbiyen duwe aji lembu sekilan. Ning tak guwak. Lho, lah ngopo? Lah aku pas rabi, malam pertama karo bojoku. Tak kira wis kenek. Lah tibake kurang sekilan to, Dak. Kapan metenge? Ayo. Surusuh iki ora. Mosok duwe lembu sekilan tenan. Ora, kuwi mung kinarya bebanyolan. Ya nah. Saiki sak dhuwure langit isih ana langit. Sak dhuwure gunung iki ana sing ngungkuli, Truk. Apa? Suket sing tukul nang dhuwure gunung. Kuwi ngungkuli dhuwure gunung. Wis meneng sik iki lho. Ndara Werkudara iki lagi bingung, lagi stres kok gagas Pati Sengkuni kowe iki kok. Dara, piye? Tak critani jaman semono ngiling-iling cerita kepungkur. Ayo. Ana ing lakon pendadaran Sukalima biyen, Lengatala kowe isih eling ora? Isih. Lengatala wujuding Lengatala kang mapan ana sajroning Kendhaga digawe rebutan Pandhawa kang sarta Kurawa. Banjur Lengatala mau tiba ana ing jero sumur. Ya, banjur Lengatala kang tiba ning jero sumur mau dijupuk kelawan pendhita ing Sukalima ya kuwi Begawan Durna ya Kumbayana nganggo wujuding suket. Bareng Lengatala wis tekan lambe sumur, Lengatala mau disenggol kelawan Patih Sengkuni nganti wutah ning Drambah. Lengatala kang kutah ana ing Drambah dinggo gulung Patih Sengkuni, gulung. Lah temah dadi kasektene Patih Sengkuni. Dadi sakujur saranduning dadan Patih Sengkuni kuwi sekti tan tegas tapak paluning pande sisaning Gurinda merga ya keborean wujuding Lengatala. Lah saiki jajal pikiren, saiki coba gagasen yen dinggo gulung Patih Sengkuni ya ta? Dinggo gulung Patih Sengkuni mesti ana sapirangane ngawak sing panggonane nyelempit sing ora keborean Lengatala. Ya kuwi wujude pengapisane Patih Sengkuni. Oh sik aku ora iso gagapi. Ya pikiran dhisik. Lengatala, utah ning Drambah. Ya. Njur dinggo gulung Sengkuni. Sing ora kenekan. Ayo pikiran. Ndak paham aku. Ndak paham ndak. Wah, Dara kok goblok. Jenengan pengen apa mboten ngerti pengapisane Sengkuni? Pengen 200. Lumayan 200 kena nggo micet. Kindong. Ayo. Tak bisiki. Pun ora krungu pancen kula dereng ngomong kok. Niki lho, niki tenan. Malah guyu. Apa bener pengapisane Patih Sengkuni mapan ana kono? Ya jal, cocokno aku karo Bagong padha apa ora? Padha ora. Kok beda? Jenengan mapan pundi? Aku nduduke pengapisane Patih Sengkuni mapan ana ing Dubur Cantaka utawa Wadidang. Lho, ora padha, Kong. Memang nduduhi ning ndi? Aku ngomong silit tok. Wong Jawa mbok ya dilus sithik ngono to. Mbok Dubur Cantaka apa Wadidang? Ndak mudeng penonton saiki. Cantaka apa Wadidang? Silit mung nyetrah jenenge kuwi. Mosok arep tak jenengne Kresna? Ya aja. Mosok kaya ngono jenengne. Wis tindakno, Dara. Ya.
Jong ya. Jot. Jot. Asik. Mentas megeranyar kowe arek Udara. Ayo katokno sastra jendrawateken aji japa mantramu. Aja gembelu. Sak dhuwure langit isih ana langit, aku wis ngerti pengapesanmu. Sengguni, wong julik, wong curika. Pengapesanku yen ngerti mapan ana ngendi. Nalika mbiyen pendadaran saka 5 ana perangane awakmu sing ora keborean Lengatala, mapan ana dubur Cantaka. Aduh mati aku. Tiang sae, ula tiang jujur. Petruk, halem, iki sing ndi? Lah, wis gerang barang ora ngarang ngerti wae ngene. Tak bukake, ngono kuwi lho. Isik ketutupan sarung kok. Lah iki dibuka sik. Oh. Nah, dibuka. Lah. Nah, iki lho, sing enten telapukane niki lho. Lah. Woproh banget silit patih kok gudiken iki. Nggih, sing kuwi. Heeh, leres niki tak cek sik. Nah, leres niku. Nggih niku. Blus selesai ya kan. Aku njaluk urip Werkudara. Aku njaluk urip. Bola bali wong elek pengapesane ya elek. Ini. Kok ngambu murah enak nggo njaluk parfum Ndara Werkudara ngono lho. Den nyuwun parfume. Aku apa ya ki? Tak koyo tau mambu ning lali nggone. Apa ya ki? Modiar kowe, sengkuni wong elek, muter. Cocok Petro. Modiar kowe. Wong edan. Wis sirna Kang Angkara Murka Werkudara. Jekong Ndara Kresna semaput lho, Kong. Ngawur masane dipadakne Punakawan. Wah. Mati aku. Ula tiyang sae, ula tiyang jujur tak beset kulitmu. Burik.
wang-wang kumta kumpul patang gedhe sayang gongkoro gadani romo bat mabit sengkuni wis mati ning kok kaya ana sing isih kok goleki Dara aja mbok alang-alangi aku goleki Kakang Duryudana tak patenane pisan karben Bratayuda iki enggal rampung lho kusik aja grusa-grusu mundhak keseluru temahane kleru kabeh iki kudu nganggo wanci awit Bratayuda Jaya Binangun iki dudu perang ampyak awur-awur yen to wanci surup surya kaya mangkene tegese kudu dilereni dhisik perangi kejaba patine Gatotkaca anakmu biyen ana lakon suluwan perang wanci bengi kuwi merga wis dadi kodrating Gusti banjur karepmu piye sesuk yen wis rengenge jumedhul saka jagat wetan diwiwiti meneh Bratayuda iki semene sawetara leren sawetara gara-gara sik Werkudara lagu-lagu sik ya Paligeni jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara ora nyono ora nglegewa pamanku paman patih Harya Sengkuni wis dadi bantening perang Bratayuda Jaya Binangun gelem ora gelem Duryudana kang bakal magut ana pupuh jumeneng dadi senopati eling-eling dawuh pangandikane Kanjeng Ibu Dewi Gendari biyen yen Kanjeng Ibu ora bakal negake marang Suyudana aku didhawuhi ngadhep marang panjenengane tanpa busana amarga bakal dipangestoni lumantar paningale kang saksuwene iki ditutup kelawan singkep supaya ragane Suyudana bisa diparingi daya ingkang linuwih ya sadurunge aku magut ana palagan Duryudana bakal ngadhep marang Kanjeng Ibu tak lukar busanaku Jeng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung sabarang katulung
wukir moyak mayik risangare sumitra monggo Baratayuda Jaya Binangun niki enggal dipun rampungaken Yayi. Inggih Mang Tenggo sawetawis. Kula badhe keng Ibu langkung rumiyin. Inggih monggo-monggo kemawon. Ning ya masa arep ngadhep ibune kok arep tanpa sandangan. Ki apa ya pantes yen dinulu. Panjenengan ki ratu lho. Wis gedhe barang kok senengane tanpa busana apa ora isin karo ibune. Sampeyan ki ngomong apa? Hina sumobang iwang arono kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkane goro sakakara dinitunganing punglir wuwu sing pinipanco Rumaos denelingsem nalendring Astina Prabu Duryudana kalian Ata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ya ngadhep kang Ibu Dewi Gendari nanging kang putra Prabu Duryudana datan ngestu padha dawuh Kanjeng Ibu boten lukar busana nanging ing peranganing badan padaran mengisor ngantos dumugi dengkul nutupi pupu kiwa kang sarta tengen den tutupi godhong kagiat sang Gendari Larata saking kutha Sakura kula yen tan mutusa sang Sri Duryudana iki inggih Kanjeng Ibu kula nyuwun pangestu badhe magut ing payudan ngapa dadak kok tutupi nganggo wujuding gegodhongane Kurupati welinge pun Ibu kae nak tanpa busana apa wae to arep ben wiwit pucuk ing ngrambut nganti jempol sikilmu kesinungan kasekten mboten Kanjeng Ibu mboten cekap mekaten kemawon aku iki ibumu dhewe mboten cekap ngaten mawon Kanjeng Ibu ya wis yen pancen kaya mangkono sedakepno tanganmu menepno rasamu pun Ibu bakal paring daya kasekten marang sira Jaka Pitana
Yo sedhaket Dewi Gendari lan Prabu Jaka Pitana. Saking paningaling Dewi Gendari ana cahya manter sak sada lanang. Anyembuh marang ragane Sang Kurupati. Rewangi singkep kang ndak nggo wiwit jaman aku palakrama karo bapakmu Kakang Dipati Destarata ndak lukari supaya aku bisa paring daya kasekten marang sira Jaka Pitana. Ngaturaken panuwun Kanjeng Ibu. Rampungna Baratayuda iki. Tumpesen para Pandhawa Duryudana nyuwun pamit Kanjeng Ibu. Indriya mangu mangungkung kanduhan rimang sampun siaga Yayi Duryudana sampun Werkudara piye aku ya wis samapta aku kelawan Yayi Kresna sing dadi seksi nuninggih Dukaka Prabu. Yen pancen kabeh wis padha sawega, seksine padha ngalih. Aku kepengin nyekseni tandang kridane murid-muridku sing nate ndak ulang adu gada biyen. Enggal diwiwiti Baratayuda pamungkas iki. Perang suci, perang wingit iki kudu enggal dirampungi. Dina iki dadi bukti Pandhawa apa Kurawa sing unggul Duryudana apa Werkudara sing dadi pakan gagak bathange rasah cerewet maju leganing atiku lakon tak susulke dulur-dulur mono neraka jahanam gibeng dengkleh awakmu Werkudara ganjur pecah ndiasmu
Mbah. Mutar kowe. Ayo, maju leganing atiku, Werkudara. Urung kalah aku. Minggat. Buktekne ning kene setan.
Ayo, maju. Wait! Murite Koko Prabu Duryudana. Rasa kuwe ning prigel aku. Ayo. Fight! Fight! Ah! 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 Fight! Ah! Ah! Yayi Duryudana. Eling Yayi. Yayi Duryudana. Eling. Eling Yayi Duryudana. Eling Yayi Duryudana. Yayi Duryudana. Eling Yayi. Ucap nalika semono Prabu Baladewa paring sasmita eling-eling mengku suraos nuduhaken pengapesanipun Raden Wrekodara ingkang mapan wonten pilinganipun. Tanggap risang Duryudana kakepruk gada pilinganipun Raden Wrekodara derbabah depani lemah mutar. Ayo sambato we. Sambato. Getih kuwi abang bangsat. Ngateko we. Bapakku, aku nyusul kowe. Pundi ibuku aku pamit mati. Lamprong aku pamit mati. Wrekodara, aja nglumpruk tanpa daya, aku ngerti. Dikepruk pilinganmu nganti kaya linolosan notot bebayumu, nanging elinga ya Yayi. Ana paribasan Suradira jayaning Ratsuh Brasta tekaping ulah Darmastuti. Sapa nandur bakal ngunduh, sapa utang bakal nyaur, sing nyilih bakale balekke, sing gawe bakale nganggo. Isih akeh sukma-sukma sasar sing tumemplek ning kayu watu kang urung gelem mlebuaning kasuwargan yen durung Baratayuda iki rampung. Yayi mestine tanggap ing sasmita. Yen Yayi Wrekodara ora tanggap sing ing sasmita, aja ngaku pethuk Dewa Ruci kowe. Petruk pripun niki wonten tugas buat kula napa mboten? Ana. Tugase napa? Koko Prabu Baladewa nerajang wewaler. Nerak marang aturan, nerak marang pranatan. Kok saged ngaten? Anane perang Baratayuda pamungkas iki dudu perang ngampiak awur-awur, iki perang suci.
agih tinagih ing antaraning utang lawan luwaring nadar kang biyen disekseni kelawan sukma-sukma kang durung sampurna isih gentayangan tumemplekaning kayu watu. Kersanipun Kaka Prabu Baladewa nduduhake pengapesane si Yayi Werkudara. Mula aja wedi kangelan. Ana sajroning peperangan Werkudara musuh kelawan Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Ndaramu Werkudara paringana sasmita keplokana tempelna tanganmu ana pupumu sing kiwa karo bengok puwa. Puwa niku napa? Pupu kiwa. Lho, lah pengapesanipun Prabu Duryudana niku napa teng pupu kiwa? Ya, Petruk. Nalikane Prabu Duryudana njaluk pangestu marang ibune lewat panyawange sing ora manjing marang ragane Yai Prabu Duryudana ya mung pupune merga ditutupi wujuding gegodhongan. Mekaten. Ayo Gong, melu aku karo mengok puwa. Nah, enak to gaweane. Puwa. Aku mah nek puwa aku. Lah apa? Pekwa. Di perang suci aja rusuh. Ayo. Yai, eleng Yai, eleng. Puwa, Ndara Werkudara, puwa. Yai Duryudana, eleng Yai, eleng. Puwa. Wong edan. Nayuh Baskara titi mangsa kala saking katebian Petruk kantong bolong paring sasmita puwa kalih nampel pupune ingkang kiwa tanggap ing sasmita Dyan Werkudara Gya nebah kalian gada rujak polo ngagem karo saningkang pungkasan pupune ingkang kiwa Prabu Duryudana njrebabah depane lemah krida risang Werkudara. Putar. Barange wis kebukti. Ayo Budya kowe Kakang Kurupati. Yo
Aku Patenono. Aku Patenono ning aku arep cerita karo kowe dhisik. Yo, cerita ninggal uling bangsat. Ana dedokengan nalika semono ana bayi kang isih abang sing dibuang wong tuane ana sajroning alas. Bayi mau ora tau serawung karo menungso. Bocah mau gedene serawunge mung karo macan, karo kewan-kewan galak. Mula gedene bocah mau ora ngerti tata krama, ora mudeng subasita. Bocah mau wateke serakah hangah-hangah kaya kewan. Sing kok karepke piye? Werkudara, kowe aja ngluputke Duryudana. Kowe aja ngluputke Kurawa. Yen Kurawa duweni watak sing serakah, saiki pikiran, saiki gagasen. Wiwit lair cenger Duryudana sing ngopeni Patih Sengkuni. Kurawa wiwit cilik sing ngopeni Ibu Gendari. Mongko beda ceritane karo para Pandhawa. Pandhawa wiwit cilik sing ngemong Semar Badranaya, sing gula wentah Bibi Kunti. Upama Pandhawa wiwit cilik sing ngemong Ibu Gendari lan Patih Sengkuni. Ora wurunga watake Pandhawa bisa luwih serakah ketimbang para Kurawa. Kakang Duryudana.